Om pimpa alai om kambeng. Pak, pesan lho pak. Lumba-lumba. Iya toki. Pak, tangi. Iwak siji ning jenenge loro. Kudune ya lumba. Piye to? Pak, tangi wis awan. Ngapa ta le? Wis awan. Jenengane bar jasa pelayanan publik apa ora? Rai. Gletak meneh. Iwak apa sing enak? Iwak bandeng go sarapan. Arep ndi le? Golek iwak bandeng go sarapan. Kok dadak prei barangi ngopo to, Mi? Lah bar ketoprakan lho. Berarti kesel. Ya kesel to, Pi. Wong wis 2 tahun lho aku ora noprak. Dek wingi main toprak, semangate ya tak polke. Mula kesel. Ya wis. Ning kowe rong gaweke kopi aku lho. Durung. Lah kesel kok. Perkara gawe kopi ngono ndadak sambate ya kesel lho. Ya kesel to, Pi. Wong wis 2 tahun lho ora noprak. Wingi noprak semangate tak polke. Mula kesel. Ngerti aku ngomong ya ngono mbok direkami. Dadi nek kowe mangsuli aku iki gari nyetel. Maksud omo. Monggo Mas Bunglon. Oh, bunglon. Mon, tak akoni ya. Pentas ketoprakmu iki pancen apik tenan. Apik tenan. Nang ya kuwi nek jenenge pentas ketoprak ora nganggo sponsor kuwi kan ibarat sapu tanpa gagang. Kesel. Mosok pentas ketoprak ya garingan. Mbok ya wis ben. Kuwi ngerti ra? Jarine kene iki wong seniman sing ora ambisius. Nanging ya beda. Rasane iki beda. Kaya toprake Pak Debio kuwi lho. Iki durung pentas ki wis entuk sponsor rokok. Dadi yen entuk sponsor ngene iki, kuwi pemain-pemainmu ki ra bakal jenenge ngrasakne kuwacot. Dum-duman opo iki? Pak Yuli, beli tegrawe, Pak. Niki lho, Pak. Coba. Niki sponsor ketoprak nih, spektakuler. Oh, waduh. Palsu. Cukai niki palsu, iki bahaya. Sembrono. Sampai nek. Orang hati-hati iso ditahan. Nah. Nganu mawon, Pak. Pun langsung penjara mawon uripe ra guna meneh kok. Ya pun kula gak mawon, Pak. Pesenku sing tuku rokok sing cukene asli. Hati-hati ya. Nggih, Pak. Nggih, Pak, leres, Pak. Ke Bogor beli duku. Apa kuwi? Kita itu sponsor ning palsu. Iya. Anu kan Pak Yuli, bujak kan. Ora wedi, isih sanger Pak Mul ndi. Dek iki gayeng ya, Jo. Gayeng Pol Mas nyenengke banget. Awake dhewe dadi duwe pengalaman belajar ketoprak. Lah nek awake dhewe terus sirahe ning ndi, Mas? Cek meksa ndagel. Muga-muga enak pentasne, Mas. Amin. Loh, do lagi ngopo iki? Hah? Apa ora sekolah? Kula sekolah seminggu 2 kali kok, Pak.
Tapi tetap sekolah, toh? Nggih, Pak. Wis sarapan urung? Dereng, Pak. Oh, tenang, tenang. Nggih. Nggo sarapan. Aja lali. Jujule disimpen, ditabung, ya? Nggih, Pak. Oh, nggih, Pak. Oke. Bapak iki mau sapa ya, Jo? Kok lu momen. Nek tak delok sekawurane, ketoke bupati kok, Mas. Bu. Apa to, Dul? Sing ngantuk Mbok Sari mawon. Sing ngantuk ki sapa? Lah jenengane tau teklak-tekluk lho, Bu. Ora ae. Sapa sing teklak-tekluk? Lah wong kene ora ngapa-ngapa lho. Saestu, Bu. Kula mboten ngapusi lho. Lah buktine apa? Ora nek buktine lho. Kowe kuwi senengane gawe-gawe lho. Ana jukune banyu putih, Bu. Nggih, Bu. Mami napa masuk angin to, Pi? Ora oh, iki. Lah ngopo? Kok dengaran mboten berkegiatan? Jare kesel. Wingi pentase jare terlalu bersemangat. Lah jenengan mboten sayah, Pi? Ya ora lah. Berarti pentas jenengan ini mboten bersemangat, Pak Dul. Ya semangat loh, Jo. Wingi bengokku gelar layar, no banternya ra umum no. Lah mami, pentasnya bersemangat nganti awake dadi kesel. Mosok jenengan mboten kesel, Pi? Berarti iso dipastikan jenengan mboten bersemangat. Ojo. Arne ndi? Jane sambat kesel. Kok malah metu? Kula kesel tapi kan bersemangat. Dan jenengan ora kesel terus ora semangat blas. Ojo, yo. Awake dhewe pun dangu ya, Mas, ora petuk. Lah nggih pun dangu no, Mas. Nggih. Ya wis sauntara pancen tapi wis piye meneh wong kaya aku ya suakeh tenan kaya-kaya ora iso di piyak kae. Repot banget pancene. Nggih, mriku sing bupati asli ya. Anak kula niku rak mung bupati Ketoprak. Bab niku padha wae ya, Mas, awake dhewe iki menungso padha wae panganane ya sego. Pripun wonten dawuh napa niki, Mas? Eh, mung cerita sithik no bar sosialisasi bab cukai rokok. Aku ngingeman tenan wargaku aja eneng sing terlibat cukai rokok palsu karena kuwi nyembranani iso di penjara. Kowe iki ket mau kan juga kowe banyu putih kok malah nyetrika to, Tul? Pun kula pendhet kewet wau lho, Bu. Ora mungkin. Niku lho, Bu, teng jajare jenengan. Lah kok kurang ngerti. Lah jenengan sare kok, Bu. Ora mungkin, wis senengane ngawur kok, Tul. Saestu, Bu, kula mboten ngawur. Ngapusi. Ya Allah, saestu, Bu. Sakniki kula tangklet. Jenengan opo ngertos kula ngetokne setrikaan? Ora. Lah mergo jenengan sare kok. Wis aku nek nek buktine ora percaya, Tul. Go. Go. Point,
Monggo, sare. Berarti ngoten iku termasuk kasus kriminal. Kejahatan nggih, Mas? Betul. Karena kriminal, kejahatan, cukai itu pidana gek iki nyembranani tenanan. Kok jenengan iku mung perkara cukai. Kok sosialisasine nganti kaya ngoten to, Mas? Tugas kula niku salah satunya memang gawe masyarakat tenang, aman, rapi, makmur. Lah nek eneng sing kaya ngono kuwi ya dianggap gagal lek nyambut gawe. Nggih. Bener. Bener niku, Mas. Cocok kula. Berarti jenengan niku sing dadi pemimpin ora seneng nyepelekke perkara sepele. Nggih. Matur nuwun. Tenang, teduh, rapi, aman, makmur. Tentram. Amin. Wacan jenengan niku anu seneng gawe tentram kok, Mas. Amin. Matur nuwun. Pak. Wis awan lho, Pak. Ndang wungu. Jare arep nang desa. Nuwun, Bu. Pak RT enten? Ono. Ning Cik Sari. Oh. Nggih, mpun nek nu. Loh, lah perlumu ki apa? Penting apa ora? Nek penting tak gugahi. Ampun, Bu. Mesakne. Oh, Pak RT kesel mesti. Ya ora apa-apa to, Gang. Wong iki ya wis sawan kaya ngene kok. Tak gugahi sik ya. Nggih, mpun nek nu. Wong gugah. Sinawang dang tanpa seni nyawang wong ayu aleman rekoso tak lakonane. Diajeng sasi. Mangerti yo, yen to tresnaku ki lahir tulus ing batin. Nganti tak godhekan ngimpi. Iyo Yayi. Coba kowe matur. Apa sing dadi penjalukmu bakal tak pinangkani. Asalkan aja njaluk mudune lintang lan rembulan. Age matur sasi. Aku njaluk kowe aja cerewet. Eh? Nyuwun pangapunten, Bu, ya ampun. Tak kira jenengan iku kumban. Kumban, mbakmu kowe. Empon, Bu. Bisa. Lah pundi? Kayak jari di arah sarasen. Pak. Ngopo, Kang? Pun wungu, Pak. Ngopo kira nyawang. Gimpun, Nek, lho. Gimpun, Pi, itu maksudmu? Kulo niku umur rajeng tangklet kok. Opo? Jenengan kertas paijo.
Ya ora ngerti to, Gang. Wong Pak Ijo ya anakmu kok. Pripun to, Bu? Kula niku tanglet kalih Pak RT kok, Bu. Mboten tanglet kalih jenengan kok. Kula niku nek tanglet kalih jenengan, mengke ndak marahi seling surup. Wong ke takon aku perkara Pak Ijo. Iki ya iso gawe seling surup karo aku. Lah kok saged? Lah wong kene wis tangi turu kok. Takone perkara Pak Ijo, ora cetha iki. Nggih, mpun nek lho. Eh. Perlumu ya mung takon kuwi tok. Nggih, gur niku tok. Lah pripun to, Pak? Wong ora teges. Perkara kaya ngono kok dadak nggugah wong turu. Oh, dus. Pak RT piye to kok malah duka-duka lho. Bu. Kudune jenengan iki matur nuwun kalih kula. Lah kok aku dadak matur nuwun karo kowe ngopo? Lho. Mergo kula takon Pak Ijo. Pak RT dadi wungu to, Bu? Lah pertanyaanmu kuwi ya ora mutu kok, Gang. Kowe iki umpama gawe tentram sithik ngono iso apa ora to? Oh, wah. Wah. Endus. Wadus, Mbak. Mbak, Mbak Is. Ya ampun, adik-adik dagelan to iki. Mban Ratu kopi lho. Dek wingi mainku piye? Apik apa ora? Wis jan tentara kampung, Mbak. Sip. Banyak gandenganku piye? Ayo apa ora? Ayo. Wis. Jangan kopi. Ayo kopi. Lo malah ireng ra karo karuan no. Jarimu kan kowe dadi Ratu Kopi, Mbak. Berarti kan kowe kopi to, Mbak. Apa iya, Landra? Masuk kowe kopi. Ora ya, Mbak. Sampean ki ayu tenan kowe Ratu Kopi. Mulane kowe kopi. Wah, kudu protes karo Berti. Megane sing ngarahke aku make up-an iki Berti kok. Iki lho, Jo. Ngopo, Mas? Gara-gara Mbak Is mbok padake kopi, awak dhewe dadi rasi do jajan es lho. Lah engko kopi tenan kok. Walah, buku daftar blonjoku keri. Mas, no. Mas. Kok kesusumen ini ajeng tebu di, Mas? Ajeng kulaan, Mas. Selak kawanan, sik, gih. Wong wingi bar pentas, kok yora leren, sik, lho. Wong kerja, ya. Lah, kula yo kerja. Neng diprek, nih. Kuwi lak jenengan, kula yo beda. Oh, berarti jenengan iki wis iso move on karo pentas toprake dhewe wingi sing gayenge ngono kae. Sik to. Bungane iki lho napa? Kudune nek jenengan urung iso move on. Dino iki ki isih ngrasake menikmati kesel. Kesel ning kesel sing ngangeni. Oh iya. Bener. Ya wis nek no. Matur nuwun wis dielekke. Lho, ajeng tek pundi meleh? Aku arep menikmati turu sing ngangeni. Malah ditinggal turu iki. Mbek. Pokoke kula nyuwun pertanggungjawabane njenengan, Bu. Lho, pertanggungjawaban apa neh to, Is? Lho, masalah Ratu Kopi wingi no, Bu. Alah, Is. Wong pentase wis kelakon ngono kok. Tur wingi lek mau main dadi Mbak Ratu Kopi ku ya wis apik banget, Is. Nah, tapi jare Pak Ijo, kula ayune kaya kopi lho, Bu. Kaya kopi. Nggih, padahal sing ngarahke rias kula jenengan lho, Bu. Lah nek Pak Ijo muni jare nyayu kula kaya kopi, berarti ya wireng no, Bu. Is. Kowe iki dadi wong ya aja sok seneng nyimpulke. Tur nyimpulke omongane Pak Ijo. Wes saiki ngene wae. Kowe ndek ingi bar dandan kuwi ngoco apa ora? Nggih ngoco to, Bu. Lah terus ireng.
Nggih mboten. Lah, wis cetha to. Kowe kuwi gojek-gojeki Pak Ijo tok. Alah. Nggih, Bu. Ngono e jare wis ra fanatik. Digojeki kok jek ngono. Nggih, sori, Bu. Lah gila pok. Dik. Oh. Kesan-kesanmu pentas wingi piye, Dik? Seneng banget aku, Mas. Kampung Riwil iso ketoprakan meneh. Rasane kaya nyawane iki utuh meneh ngono lho. Lah wingi-wingi apa nyawa munggul separuh to, Dik? Wah, tak pikir omongan serius. Ya aja serius terus to, Dik. Kala-kala yo nganggo guyon. Mun nek terlalu serius, ndak uripe cepet tuwa. Lah, kaya kae lho. Kayak itu wah sebelum waktunya. Mergane uripe terlalu serius. Oh, Atul. Bener omongin mamon kuwi. Ngakui sakjane barakane Pak Ijo. Nuwun, Bu. Oh, nggih, Pak. Pak RT wonten. Wonten. Monggo pinarak rumiyin, Pak Kliwon. Nggih. Kliwon. Nggih, Pak. Anu, badhe matur. Wau Pak Juli, Bupati Karanganyar niku rawuh teng Kampung Riwil. Heh. Lah kok mboten ngendika riyen to, Pak? Anu kok namung mampir kok, Pak. Sirekose niku bar sosialisasi cukai rokok teng daerah Colomadu mriku lho, Pak. Lah terus nitip kene iki ken masrahke panjenengan. Monggo. Loh. Napa niki, Pak? Ngendikane wingi bar maos koran terus ngapresiasi sangat kalian kinerja ketoprak Kampung Riwil. Ah terus kula critani akeh-akeh. Nek ketoprak niku asli produk Kampung Riwil. Ah terus nitip arto niku supados anu damel ngisi kas ngoten kok. Alhamdulillah. Piyayi kok neng dindi iso gawe tentram. Nggih. Nuwun Mas Bodro. Dek ratu kopi. Iki lho Mas. Kula ajeng nawani dagangan iki kancane kula. Apa kuwi? Iki. Iki rokok anyar to. Wah, iki genah pas karo hawane ya, Jo. Genah tok lho. Dodo mburi, kertok no. So, PR-mu di. Oh iya. PR-nya apa toh? Sebutkan nama pahlawan. Oh, gampang gue. Neng, aku pengen ora kaya biasane lho, Mas. Kin beda karo kanca-kancaku. Kancaku lo saat ini sukses tenan lho, Mas. Merga tutulan ini. Mergane ini ku rokoknya murah. Turake sing do seneng, mulo laris. Tenan pora. Tenan Mas, lawang niku bojone kanca kula lho, mosok ngapusi. Iki lho, tenan pora. Tenan Mas, niku rokok resmi. Sopo ya? Pangeran Diponegoro. Semua Mas wis do ngerti. Raden Ajeng Kartini. Wih, wis ngerti. Kapten Patimura ya semua. Ya terus apa, Jo? Aku ngerti, Mas. Kenapa beda ini? Sopo? Pak Giran, Bu Jekti, Bu Anissa. Ini pahlawan apa, lho? Pahlawan tanpa tanda jasa. Rondo bobot lagi? Nggih, dereng no, Pak.
Kaya balita mawon lho. Lah apa warungmu tutup tok, Is? Mboten iku, Pak. Iki lho, Pak, kula ajeng enten perlu kalih Masno. Nawake dagangan iki lho. Kanca kula sukses lho, Pak. Wah. Salah peruntukan iki. Rokoknya pancen asli. Ning cukene ora resmi. Tak kandhani ya. Negara kuwi wis nglarang keras pemalsuan cukai. Nek nganti nekat iso dipenjara kuwi. Lho, la wong niki rokok asli lho, Pak. Sanes rokok sing palsu marai mabuk niku lho. Lah dipenjara iki ngopo? Rokok iki pancen asli. Ning cukene iki genah ora resmi iki. Anek kaya ngene iki negara dirugikan. Ayo kaya ngene iki ya iso diarani nyolong. Kok saged to, Pak? Ayo mergo salah peruntukan iki mau lho. Coba to sawangan. Nek rokoke pancen iki gawean pabrik. Ning cukene. Cukene iki gawean tangan. Manggone wis salah kok. Ngerti to, lho. Nah, nek rokok iki gawean pabrik, dikei cukai rokok gawean pabrik, ya regane iso ruwih larang. Berarti duit sing dodol rokok cukai palsu, kuwi ya duite haram. Amarga nyolong. Wah, Is, kancamu sing usaha ngono kuwi. Kandhanono, Is, mumurung kebacut lho iki. Ini panas tercep tercep. Jaluk man. Nyah. Ah, ini dewe. Dengarin kok rungan nak sing laundry ta iki. Soan tesih dok ngerti nek rae ibu. Ah, nggih mboten to, Dik. Lah terus ngerti nek buka niku tandone napa to, Bu? Yo ora nek tandone. Lah nggih, lah terus ngerti nek buka terus pripun? Oh iya ya. Lah mbok do woro-woro. Yen londrine iki wis buka. Woro-woro pripun to, Bu? Ya woro-woro sak RW to, Dik. Karo RW sebelah. Nek londrine iki wis buka. Arong RW iki nek mlaku ya kesel. Lah carane terus pripun? Pun to, Bu, ditenggo mawon. Delok engke sak enten sing londri. Is, rakulaan toh? Ampun nih, wau esok bariko pasar nih, Mas. Duh, kok rakau udah kalau raku toh, Is. Loh, lah kok dadak kondon jenengannya itu nopo? Lah, kan aku iso titip kulak ke sisan. Maksudnya titip? Jadi, aku titip kulak no sisan, terus kayak no warungku seneng pasar sisan, ngono lho maksudku. Nah, kok jenengan buatan kulaan dewe ngopo toh, Mas? Mau, jek pengen neng ngomah. Berarti sesok paling. Nek ngoten kula mawon Mas sing titip. Soale enten barang sing durung ketuku wau. Mang kulake to, mengke mang beto mriki. Wes ribet is gah. Wegah to. Lah jawaban kula nek jenengan kongkon kulaan, nggih padha kali jawaban jenengan. Kewan-kewan apa sing iso wirausaha? Ora enak no, Mas. Ono wae. Apa ta? Kodok. Kok iso? Lah kodoke kan munine rokok. Berarti kan iso wirausaha kaya Mbak Iis. Wah, berarti Mbak Iis jenise padha kodok lho. Timbang do nganggur, gelem dit ora. Nggih purun lho, Bu. Ah, nek kula nugah, Bu. Gah nolak. Tak bedheki ning jawabane kudu kodok. Mengko tak kei duit. Semua pertanyaan, Bu? Betul. Jadi? Kewan sing mencolot. Kodok. Beh. Nek dhek gampange kaya ngono kuwi. Kewan sikile papat. Kodok. Kak.
Momon kok ya? Kodok. Wah, gorok-gorok duit di kancangmu kok kodok-kodok kaya ini. Bukan kok ya? Kodok. Saya ketemu. Saiki pertanyaan sing terakhir kudu dijawab bareng. Duit karo kodok pilih ndi? Kodok. Loh, kok duitnya dijaluk balik toh, Bu? Loh, aku mau takon toh. Duit karo kodok pilih ndi? Kodok. Ya wis, duitnya tak jaluk meneh. Bu Siti kok ya? Kodok. Kukong, kukong, kukong. Is? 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 Gih, Pak. Gih, napa apa ya? Oh, gih. Gih, Pak. Kanca kula ampun kula kandhani masalah bab nek bengine ku lho Pak. Nek ndelalahi manut lho Pak. Ayo ngono kuwi is. Paling ora awake dhewe kuwi dadi bagian sing ngelingke wong-wong sing ora mudeng. Dampake pemalsuan cukai. Nggih Pak. Kanca kula ampun kula kandhani apa ya iso tentrem nek urip nganggo duit haram? Apa ya isah tentrem nek urip dadi sorotan masyarakat mergo cukai palsu. Mbok urip pisan iki sing tentrem ngono lho. Nggih ta, Pak? Sip. Pripun, Pak? Pun kados njenengan dereng kula. Pun patut dadi motivator dereng. Just some